Sugeng enjing bocah-bocah. Piye kabar dina iki? Muga-muga tetep sae nggih. Dina iki bocah-bocah bakalan sinau kalih Bu Hanifah. Nah, sadurunge sinau, monggo kita sareng-sareng maca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Dino iki wayahe sinau bahasa Jawa. Materi tentang wacanan buku hariane Rosid. Tujuan pembelajarane yaitu siswa dapat mengenal, memahami, dan mengidentifikasi isi teks buku harian sederhana tentang kegiatan diri sendiri atau keluarga secara lisan dan tulis. Nah, saiki ayo sareng-sareng kita maca bacaan ing gambar iki. Wacan sing titi buku hariane Rosid ngisor iki. Dina Kemis tanggal 30 Agustus 2018. Ing sekolahanku ana imunisasi. Sadurunge petugas saka puskesmas teka, bocah kelas 2 wis mlebu kelas. Pak Guru ndhawuh yen imunisasi iku gedhe manfaate. Yaiku supaya awak kebal saka penyakit tertentu. Mula sapa sing ora milu imunisasi mesti wae bakal gampang kena penyakit. Petugas wis teka nggawa tremos cilik. Mlebu kelas 2 lan ana sing mlebu kelas 3. Siji mbaka siji ditimbali Pak Guru supaya maju. Ana bocah 4 sing nangis wedi diimunisasi. Yaiku Ardian, Viko, Siva, lan Ridho. Aku ditimbali terus maju lancus. Lengenku dicoblos nganggo spet cilik. Aku ora nangis amarga ora lara. Aku banjur kandha marang bocah 4 mau. Suntikane ora lara, mung kaya dicokot semut. Gak popo, ayo milu imunisasi ben sehat. Bocah 4 mau gelem, nanging mripate merem. Ora wani nyawang alat suntik sing dicekeli petugas. Alhamdulillah, koncoku sak kelas kabeh gelem diimunisasi. Muga-muga kabeh awake tetep sehat, ora ana sing keserang penyakit. Nah, iku mau cerita tentang buku hariane Rosid. Dan untuk tugas dina iki yaiku ana 5 nomor. Carane ngisi tugase yaiku ana ing wacanan iku mau kabeh ya. Ojo lali tugase ditulis nang buku tulis basa Jawa. Mari ngono dikirim nang guru basa Jawane. Sadurunge Bu Hanifah akhiri sinaune dina iki, monggo sareng-sareng kita maca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun bocah-bocah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.